juruk ya nak ya kejudu mateng para tamu undangan ingkang ngarang dalem Bapak Arif sekeluarga ya nduk. Ah bengi iki jan meriah tenan nduk nah. Senajan to wis wengi ning para tamu undangane luar biasa ya nduk. Ngaturi sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anji sugeng dalu sugeng amirsani kalih pagelaran kita sandi bareng musika budaya ingkang mijil saking tlatah tempuran Bluro ingkang dipun sepuh kalih panjenengane Bapak Pandit Dalaka Biyantu kalih panjenengane Bu Yesika Mardiana. Iki awake dhewe ada-ada saka tempuran Bluro ditimbali wonten ing dusun Pandan kanthi acara Walimatul Khitan. Wis pokoke dongane kagem Dek sapa mau Nduk? Ayo. Gak roh caratanku ilang. Dek Redo nggih. Rado nggih. Dek Rado muga-muga dadi anak ingkang saleh migunani tumrap agama lan bangsa ora liya karo wong tuwa lorone ya nduk ya. Dadi yo anak kang bejo donya akhirat. Pokoke dongane muga-muga besok Dek Rado yang duweni cita-cita iso terkabul ya nak ya. Nggih amin. Oke, juga aja lali matur sembah kali panjenengan Bapak Arif sekeluarga nduk. Rarina rawengi awake dhewe ndedonga ke Bapak Arif sekeluarga. Moga-moga sak bubaring nimbali keprak musika budaya iki rezekine sansaya brah. Amin. Ora ketah ning saya tambah ya nak ya. Amin. Pokoke dongane yang terbaik kagem Bapak Arif adalah Dek Rado ya sayangnya. Oke, yuk sayangku sambil menyikat waktu. Waktune sudah jam 1. Oke. Yuk monggo bareng Mustika Nada. Ini juga motor sembahan bareng AJM Production siang malam ya ndok ya live streaming semuanya ya sayangku ya. Terima kasih juga buat Maestro Audio. Yuk satu tembang pambuka bareng alartis dari musika budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Semoga Kang Mas bareng musika budaya. Wayangan
kesayangan kanjeng dumateng para tamu undangan ingkang rawuh. Lagu Nyampur Sari kreasi dari musik budaya sampun katuran kanjeng dumateng para tamu undangan ingkang rawuh ing dalu menika nggih sayangku ya. Yuk kali masih bareng musik budaya yang kembali bareng artis-artis dari musik budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Oke langsung tak tampil artis dari musik budaya yang punya Merliana. Oke, yuk sayangku maju Dek Merli. Iya Mbak. Ini dikasih satu tembang koleksi dulu ya, Nduk. Oke, koleksi Kamelia Mbak. Kamelia. Oke. Ayo kamu satu tembang konten Kamelia bareng anakku. Dan Merliana langsung diaturi bareng ladies musik budaya. Yuk, semoga. Karena ku tak bisa temani tidurmu, Kamelia, maafkanlah aku. Jangan pernah lagi kau bohongi aku. Lelaki yang yang pernah singgah di hatiku, lelaki yang tegar, aku mohon lupakanlah aku. Sudahlah jangan menangis lagi, ku rasa cukup sampai di sini. Mungkin di suatu saat nanti kau temui cinta yang sejati. Sudah cepat lupakanlah aku, jangan pernah ungkit masa lalu. Ku takut kekasihku pun tahu kau pernah menjadi simpananku, Kamelia. Musik budaya. Sudahlah jangan menangis lagi, ku rasa cukup sampai di sini. Mungkin di suatu saat nanti kau temui cinta yang sejati. Sudah cepat lupakanlah aku, jangan pernah ungkit masa lalu. Ku takut kekasihku pun tahu kau pernah menjadi simpananku, Kamelia.
Ron. Oke, matur sembah nuwun. Heeh. Ya kalian masih bareng musika budi dua bilik kagem Bapak Ibu Eba dini balik ke musika budi langsung bisa menghubungi Bapak Pandi. Gimana? Didi kaca boleh. Saya nyanyi Mas Dewe. Karena DP ini belas ini Mas. Belas. Oke. Kalian masih bareng musika budaya kembali bareng artis-artis dari musika budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu, sing cantik-cantik langsung tak tampilno sing mau awan durung tampil ya Nduk ya. Yuk bareng Tira monggo. Dicipok Nduk mikir Nduk. Oke, maju sayangku. Nggih, Mbak. Momen pemurutan dari Kang Masing yang di depan gimana? Dini kaca? Tak pending oleh Mbak. Di pending? Oke, apa sayang? Ego aja deh. Ego wong tua. Ego wong tua. Oke. Oke, ditunggu ya Mas ya. Setelah ini nggih. Kamu kok diaturi piye? Aja ngono le kok. Iki berarti pertandaan nek anakku gak iso nyanyi dinding kaca, Bro. Berarti sing iso iki sing kawak-kawak. Lah yo le. Iso Mbak, tapi ra ana DP-ne. Is lho alah bocah kok mengkene. Ojo nganti ana dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ora ana sing jalo dilairke sing koyo ngene. Ada Oscar Don Pancet. Oh yeah, Gugu Bima Energy. Rosa. Iya. Yen pancen kudu pisah, ojo nganti ana dadi korban berjuang ning dalan dhewe.
bareng anak Kurtira sampun diaturi. Kalimat sebarang musik budaya yang punya dinding kaca. Yo bro tak kei wes rasa khawatir. Yuk langsung tak putar kembali bareng artis-artis dari musik budaya yang punya via yuk Vi. Satu temu ada dinding kaca nduk. Memenuhi pamurutan dari Kang Mas nggih. Yuk Mas Aan. Cinta tak direstui. Oke setelah ini ya Mas Bro ya. Cinta tak direstui. Dedek Bayu jadi solusi. Wes rasa khawatir Mas saiki. Iya. Cuman saiki gampang ya nduk. Yuk monggo. Ku hanya sebatas memandang wajahmu kasih, karena kita pernah saling mencintai. Aku juga kasih hanya sebatas memandang, walau kita Kayak dipandang loh nduk Vi. Sumpah iki lho, mau dipandang ki ya wis meneng ae. anakku ayu loh, Oh masamu. Heeh. aku Joko. Hanya sebatas mengenang wajahmu kasih, walau kita pernah
Satu tuh mengenai didingin ngaca sampun katuran yang duduk bermanang kang masing nggih sampun diaturin nggih matur sembah nuwun. Oke, mau mateni dhewe Mas iku Mas. Nek non aja enak, kena ora ana? Kena. Oke, kali ini masih bareng Musika Budaya yang kembali bareng artis-artis dari Musika Budaya. Memenuhi pamunutan dari yang di depan ya Nduk ya. Pamunutanipun wonten Cinta Tak Direstui. Yuk langsung tak putar kembali bareng artis-artisnya dari Musika Budaya bareng anakku yang punya Nia California. Semoga oke, yuk Nia, maju Nduk. Ini masih mau nyanyi sendiri atau gimana Mas Bro? Duetnya kalian jenengan dhewe iki. Oke, mikir kayak nokono Nduk. Juga boleh loh ya, agak melarang belas nyawer Mas. Ya aku sayang ini telah dicuri orang yang aku cinta telah tiada. Ini semua sudah takdir yang maha kuasa. Bukan karena cintaku padamu, tapi sakitku dibenci orang tuamu pergi meninggalkanmu. Menangis lagi. Tak direstui.
nggih sampun katuran bareng Kang Masing nggih sampun diaturi oke matur sembah nuwun. Ayo kalian masih bareng Musika Budaya kembali bareng artis-artis dari Musika Budaya jam mepet ya Nduk iya. Kita jam mepet terus jam piro Nduk? Setengah 2. Kita free 3 lagu ya. Bobo sing nelongso Baterai Cinta perlu tok lho iki lho ya. Ya apa nek sijine? Alah dalem. Sing pasti-pasti ae ning ngono ya Nduk. Arjun, wah luar biasa sunane Arjun deh gini. Ya tak goyang kembali yang punya Arjun bareng Santi Ani. Monggo. Apa Nduk? Apa Nduk? Baterai Cinta. Oke ditunggu ya, oke siap. Karang Taruna dari Pandan ya Nduk. Iki ngekei duit kok ngene iki mang piye to? Ya monggo satu teman ada Arjun, kita goyang kembali bareng anakku dan Santi Fani. Mari kita terus diatur wonten bungkusane langsung ya bro ya.
kagem bapaknya motor sembanuan lah suaranya luar biasa ya Ndok ya. Oke. Kali ini sebarang musik budaya satu teman mau ada proposal langsung mau duet sendiri nyanyi dewe. Coba ya Mas Mika ya Mas. Oke baik. Ya langsung tak putar kembali anakku sing durung-durung nyanyi langsung tak putar kembali bareng jadi musik budaya yang punya Lisa. Semoga ada pupus sing nelangso. Aja mbok unggahno kasunyatan lho, Nduk. Oke, gek kleri. Endi suker, endi suker. Aja ker, aku gak boleh nek kowe ngano sing duweti ker. Kok terus tibane terus kasunyatan kok, Nduk. Endi gendut, endi gendut. Endi gendut lah padha ae ya. Nggih, yuk semoga satu tebang ada kasunyatan ngandaan. Pupusane langsung monggo. Ya ora apa-apa ngecaki ta. Anu. Gini ndak? Yang punya pupusan langsung kita goyang kembali bareng Mustika Budaya juga bareng LGM Production Maestro Audio. Wis beda
Satu tembang wonten pupus yang langsung bareng anakku dan Nia Agustina juga Lisa sampun katuran nggih. Oke, kali masuk ke musika budaya kembali bareng artis-artis dari musika budaya. Mau pamrutan dari Bapak yang di sebelah sana tadi ya Nduk ya. Pamrutanipun wonten Bahtera Cinta. Bahterai Malika Cinta. Oke. Vivi Aldiva. Lanangnya sembarang. Tidak. Bahterai Malika Cinta gimana Pak? Saged duet? Saged nyanyi piyambak? Single era. Oke. Ini Nduk, mikir siji nanti mau Nduk. Wes tak kai free ya Mas Bro ya. Nanti dikasih satu tumbang untuk Bahterai Cinta setelah ini nggih. Yuk monggo. Iki dikasih ada satu tumbang Bahterai Malika Cinta bareng Vivi Aldiva. Monggo. Anyaran iki anakku Nduk. Ora perkara anyaran. Ora. Oh belum ada. Nggih, ngapunten Pak De. Belum ada Pak De. Rembulan malam. Enten Mak, enten Mak. Rembulan malam. Wonten. Bahtera Malika Cinta. Melihatmu biasa saja, kau mulai tebarkan pesonamu, ingin tinggal
Bahtera Malikai cinta kita kan selalu bersama. Mengarungi Bahtera Malikai cinta kita kan selalu bersama. Rembulan malam. Sudah nggih Bapak nggih. Mohon maaf nggih. Oke. Rembulan malam. Satu tumbang memunculkan ada Bahtera Malika Cinta sampun diaturi. Tali kotang apa Bahtera Cinta? Tali kotang kita kasih free ya. Sakjane iki mangkan wis bar to. Tak kasih free wonten tali kotang, oke. Ayo Kang Mas monggo satu tumbang wonten tragedi tali kotang ki karong ranti momongane dhewe. Yuk bareng anakku ada Dian Ardani semonggo.
kang suci. Jroning suka kugilan sesuatu yang ndek ya melu suka kuwi iki bendarane wis rawuh mergo lakoni ya jalukan ya nduk. Suka pari suka tak tandek semini wae aja lali palunggane bendarane di lungguhane darane ndi. Ayo nduk duduk nduk. Sing apik.